Yo. AS Bungkasa. Ayo satu kehormatan buat Anam, Basir, Lady dan juga Tromo. Monggo. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Aturi nopo mas? Golek bojo sing sugih lan pinter ngaji. Oke baik. Ora ono saiki gawe lara. Ora urung saiki ne dadi rame. Matur suwun. Ayo. Nanging piye kabeh iki wis kebacut mas. Ibaratku berapa dadi sego. Gadis, kalian dong, gadis ini, gadis.